Nggih to. Jajal sinetron film tengah TV niku wis hebat kaya apa ijek kalah kalau tasbih. Pusakane kerise muandi kalah mek tasbih. Niku nek dunia sinetron. Lah itulah janjane napa to? Dibodoni. Sampai wong mati dikek label tulisan Arab. Mosok nek gak Arab Gusti Allah gak ngerti. Ngerti nggih? Gusti Allah niku Maha tahu, Maha adil, Maha mendengar, Maha murah, Maha kasih. Enggak ada Tuhan itu Maha jahat, enggak ada. Kowe nek gak gelem melok cara Arab besok dicemplung nang neraka. Mosok Tuhan kok sejahat itu? Mboten to? Gusti Allah ngerti cara Jawa, ngerti. Asal ayo teman-teman oleh bertuhan. Janjane ya padha wae. Cina, Londo, Jepang, Arab, Negro, padha wae manusia. Di hadapan Tuhan manusia itu sama, tidak ada yang istimewa. Yang mengistimewakan manusia itu ya hanya manusianya sendiri. Wis to duwe gelar apa wae ning donya besok nek wis ning ngastane Gusti Allah, ning ngarsane Gusti Allah padha wae. Padha wae. Kabeh ngunduh tandurane dhewe-dhewe. Ngunduh tandurane dhewe-dhewe. Sapa sing nyilih ya bakal balekno. Sing utang ya nyaur, sing tuku ya bayar. Sing mek buruh ya ngopahi.